Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, ini lanjut lagi videonya. Alhamdulillah ya, ini masih padang jinglang. Ini udah nyampe di tempat tujuan teman-teman. Yuk ikuti, ini saya mau ke rumah siapa dulu ya, jujukannya. Nah ini pada penasaran kan, saya dikira mau ke Banyuwangi. Dan ternyata ini bukan ke Banyuwangi teman-teman. Saya mau ke rumah saudara saya, ke rumah Mbah Siwo teman-teman. Tapi kin jujuk neng ngunyil dhisik ya neng ngene kakangku. Soalnya wis rodok kepengen kok nek gelem ngeterne ya langsung neng Mbah Siwo. Iki yayuku juga arep neng saudarane neng ngunyil. Tapi sak mobil iki sing sak broyo iki arep neng tujuan nggone sedulure sing hajatan. Ngene kakangku ngulon terus. Rono, niki pertelone iki pertelone. Ya Bu, papatan. Pojok-pojok masjid nek kakangku. Ini yus artis ya, ini yus artis ya. Buka ora bengkel ya. Di bengkel ya. Tutup ora. Tutup, pes gemban. Pes ini kakang kue yuk, kok tak terne yuk. Terus ke pojokan kono. Pojokan biatu deh. Gak, kue lo. Ngurukulan. Kuwi lho, ngon tower ki kuwi lho, ngon tower ki lho. Oh, eh, tower kuwi penak wis kelingan. Seran delok Google kelingan aku. Kuwi tower iki. Wis delalah suwong ya. Lah tak bel ora diangkat tak. Kuwi yang kanan iki berarti ya. Ya kuwi. Ki ngarep kuwi. Endi? Ya kuwi pojokan ngon pelem kuwi lho. Pelem iki lho. Iya, ning kok ngarep kuwi. Buka alhamdulillah. Kau naik seneng ladang bu? Lah orang boleh enggak nih kayak laran ngumbe-ngumbe ngeteh. Yo kita udah nyampe turun kau yuk sarti tak terneng kau. Lah naik aja. Ora cari nih kur lor pasar. Lagi harus buka sini. Aruh tenan nih kiwangi. Poneng ladang yo. Tapi buka i lawang. Di tak. Kerasa kamu? Anu sitok-sitok sik. Kene tak stase. HP-ne? HP-ne tak cekel. Ora apa to iki. Ayo do medon yo. Enak to rasahi. Ya medon dhisik ah. Kok sik engko nek kleru aku aja ngalih dhisik. Engko salah tujuan. Lah yo nek kleru payah. Assalamualaikum. Wadala. Alhamdulillah wis teko tenan. Yu. Lah batenku kok urung metu-metu, kok gak kleru aku ngono. Tenan tak kleru ya. Sini gak ayo medho dhisik laran. Mbak pinaran lah. Nggih ngeterne ayuku ngalor. Ya Allah, matur nuwun ya. Oke. Nah, sesok ketemu lagi. Aku jarne dulur-dulurku. Hei, Tuti. Nah, Mbak iki. Heeh. Arep ning gone anu dulure kono traya. Oh, traya. Eh, kabar iki. Anakmu pira anakmu? Telu. Lah iki kok bisa ora salun ta? Tak kira. Entar iki. Entar iki. Nah, wedok. Lah kok lanang to? Lanang bujang SMA. Kan. Bujang mampir dhisik. Sehat, Kang. Bujang sampe wak. Bojoku ora lah kayak ora gelem mampir lho. Lah mampir. Oh, sae, paling kok paling ki rono dhisik paling ki melo rono kene. Lah ora mampir di. Lah iya wae ya ligo-ligo laren sik. Eh, kan arep bablas rono. Nganu ngeterne yayuku ning pasar kono. Lor pasar. Sopo? Anu, bojone Kang No iki. Sopo? Yo, dulure sampean sapa yo? Dulure yo Sarti sapa? Si Anu. Hartoyo Pak. Hartoyo. Heeh. Yang ngene Harto ayo. Wes balik kok ora enak ning bengkel. Ya wes sesuk cethok neh. Kang heeh. Mboten. Oh, bojone Pak Lan. Ya. Ora ngerti. Yesus. Malah dora gelem lebu lho kae. Lah ya gek wetan ya. Iya, masyaallah jembare. Jember. Lho, lah iki sing nomor piro? Iki sing loro. Iki sing pertama. Heeh. Kali sing loro. Oh, sing loro. Wis gede-gede. Ora ndanane.
Oke nih Tati, ngonamu Ti. Ngonamu mburi kono Ti. Eh? Omah mundi? Ampir. Yung kota. Ora mobil. Engko leren se iya. Alah. Wes ora rubes yu anu repot lereno dhisik kene gek ngobrol-ngobrol. Mau mangkat jam 00:30. Setengah loro, setengah telu, setengah papa, setengah lima ya iki. Masa iki setengah lima? Jam lima, setengah enam iki ya. Tengah enam berarti patang jam ya? Iya patang jam. Empat jam nyampe. Alhamdulillah. Yuk, laren ra sibuk yuk. Kene gek ngobrol. Sehat. Alhamdulillah sehat. Iki kakung ning Jawa betah. Nggih. Lah kowe ramen ta ya? Batinku aku mau apa kleru ra ya, aja lu ngosek mobil ya aku. Nek urung cetok dulurku. Lah padahal lagi ngomong ini nek iki wis teko unit loro urung ngono. Urung iki wis arti ngono ya ibu mau. Lindur iki lho meh teko ngono. Eh lah kok wis teko tugu. Sartine no. Oh, iya. Tuwe sarti to karo mati ori. Nggih, barepe. Nggone ani saka ngono, lagi metu ngono. Lah situ wis. Jamane aku iki sok ora nyanggone maro tuamu nyanggone Kang Saiman iki sarti iki cek gati jane. Sampean yo paham to karo bapakku mertua iki. Iya, lha kebolok. Oh iya ya. Bolong gawe kursi. Sesak mobil tenan. Enggak sesak iki yo. Iki gur sak bate. Mobil dhewe apa mobil mak? Yo kae mau sing nyetirke mau. Dulure jan. Wis disiapi ku amar. Kang Ican arep magriban dhisik iki aku arep magriban. Iya rajin nih, cepak i kamar Yun, kamar mewah. Seneng Yun ah. Oh iki kamar cowok, lu lah ini AC ini barang Yun. Lah iya, anyes tenan. Eh sudah, ayo atas dicek. Yun, metu Yun, masuk neng kamar beda yo. Karena mbak mbak ilo, mbak mbak pinter gedean. Ngapa mau muning buri ya? Yuh sampean ki hijan, aku tak golek dhewe lho. Hei, ya dinak-nak nih. Iya, apa nyer Korea lagi. Seger malahan. Malah enak. Oh. Heeh. Ndok, sini. Sini, Ndok. Ki lho, Ndok, delan dinak-nak nih ki lho, Ndok. Ayo kita makan. Iki panen dhewe yu. Panen dhewe kutuk, kutuk. Kutuk apa-apa iki? Iya, campur kutuk. Heeh, oh, ning kene nganu nggon cedak anu. Iya. Cedak sawah. Hei, yo apa-apa di anu iki lho. Pak cepak nih. Tak wiso. Lah iki kan jan mung nggo nanti. Kamar. Lah iki kan jan tak ngono. Dir. Wes, dalem ke gori, Dok. Lah iki lho opo enekno kok ngantek komplit. Sayur ke gori. Ini Dok. Ini Dok. Lah tutik mah tak rene ning. Mbok. Yuna mah ditayu. Hah? Oh, sing atune Yuna. Hah? Iya. Ora wis.
Gak ada dok, mana-mana. Aku lalu ini. Gila, aku yang pertama-tama. Nih. Aku kan baru berasa semua. Aku yang sedino, kau yang telepon kayaknya telen. Oh, lambungnya kumat. Kotase ngopo sing gak terjadi es, ya kurang sok pun. Ada tower ya. Lagi apa ini? Tak penting promosi kok. Ya mana mana? Di kamar. Masak wae. Kakak iki lha edang nyamong nyayur goreng kaya tolo kuwi kekan. Nek tebu. Kok anu duwe kacang ireng kan kaya dikai keluar. Iya, dadi kaya anu ya rawon, rawon. Iki apa ini? Lha butter. Iki lho kali kabeh ya. Iya. Kan kabeh alami tenan iki. Terserah ngandung sentra. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung makan malam. Makan malam langsung sentra tuh. Mau aku lagi nyanyi. Oke, semangat. Oke, peteng dulu tinggi. Anu deh kameraku kayak nih. Pokoknya cahaya. Nggak ada. Pak, kita ngadeng. Ini tak komplit tuh, gue nonton gue nunggu. Aku yang gawa orang tak nih. Hormati udah anu sendiri alatnya kok pirang-pirang kuping betak aku ya enak ini kulitnya lu ini enak semua itu goreng dessert saya enggak enak itu karo enggak sapi ya anu luar sapi ini ini kok coba aja tapi orang sapi orang sapi kok kalah kurang rogi nona.
Lati itu sih. Makan bersama ya. Oh, lanek ini padang ya. Oh, mau edok kene mau. Nah, seperti ini padang jinglang ini keluargaku ya, teman-teman. Besok ketemu Siwo, kita ke sana. Ini nginep di sini dulu. Alhamdulillah iki kakung urung tak kabari ngangen-ngen jelas e. Iki trahno tak goleren dhisik engko gek bal-balan karo kakung ngobrol karo Kang Ijar juga. Oke, teman-teman, ini saya tutup dulu ya videonya. Ini setelah makan istirahat ngobrol-ngobrol suwi ora tau rene iki pirang tahun. Kapan ya, Kang? Ewok kene kan Duk. Iya ta. Nek ini sih ora mampir kene ya? Enggak. Rumah saku iwe didi. Heeh. Santai. Suka tahun to. Suka tahun teman-teman enggak kesini ya. Untung aku isik kelingan mau. Enggak datang ngebel. Mau teko unit loro. Ngebel nggak diangkat, kayak terus, alah proyek sekolah aku temu. Paling penggalak. Jadi kita tutup di sini video ini. Saya mau lanjut ngobrol-ngobrol. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini menantunya Kang Ijan ini orang Banyuwangi, teman-teman. Ini habis ngobrol-ngobrol, ternyata tetangganya Bajidot. Sampan wong undi? Genteng. Oh genteng. Genteng cuma berapa menit ya ke rumah Bajidat ora adoh ngene. Bajidat niku Kaligoro. Adik kula. Ngertos Kaligoro njenengan? Oh. Lha iya. Bajidat kilo tanggamu ning kene. Dadi dulur. Masine Grajakan. Oh, Grajakan nggih.
Nah, iki yo tambah sedulur yo ngerti nek gelem ngobrol cerita-cerita kan terus ngerti. Oh, ternyata dadi dulure. Besok nek sampai nang Banyuwangi mampir ngene adekku. Srono Kaligoro. Nggih. Celak pondok nih lho. Nggih. Nggih.